ingkang peparap begawan Anoman, yo begawan Senggono, yo Ramandayapati, yo Maruti, yo entek. Kok yo entek piye? Apalku mung kuwi ya. Yo Mayangkara. Teman-teman KSS yang lagi ngimpi ya anak oh tangi jebule. Koyo apal nyebutake apal. Lek musrawung wis suwi. Halo Mas. Lagi turu apa nonton Mas? Sampeyan dereng lair kula wis kenal. Mbok kurang mendoan. Sampeyan durung ngerti jagat kula wis kenal. Ya Bos Muktis. Niku aku bos nasi goreng. Kita bos ruko. Ya sing duwe ruko maksude. Mbak bengkong sinuduk utuh. Ya caleg gagal nggih. Iku kondang dadi. Mulane mandan oplak. Biyen jare arep daftar dadi asistene mek kacau. Niku ratu jahat sak donya mengelangke awake dhewe. Niku mamat mati karo Anoman dimblegi Gunung Kemukus. Us. Kang wes sono niku Anoman. Ha nggih Kang Acong niku. Kalau Kang Luto ke. Ning kuat bedol gunung. Grup-grup KSS iki Pak Carik ya. Sehat Pak Carik? Alhamdulillah. Aprian sehat? Iya. Oh kok iya to. Niku. Ah kaya kuwe. Kalah karo Anoman. Nalika dereke Prabu Rama Wijaya karo adine Raden. Pacaran ya Mas? Lagi pacaran ya. Nalika nglakoni perang. Ya ono wong nonton wayang malah pacaran bae. Gimana sih dubur-ubur randa, Pak? Buntane apa? Harga apa dan kalem kayak Kang Kiriman kayak? Mumpung lagi kalem. Gue bosnya buru dawe, karpen jagongnya nang bangku. Ora gelem kleset dan ora. Ya kan teman-teman penggemar wayang. Kita lagi wayangan di TVRI. Curut, ngapain siapa rasanya aku? Buta, rencananya rasanya aku. Tabok nggak gua cimangun, jempol jadamu blok nonton jodoh sampean jemblong tekan geger. Opo iya? Kalau nunggu seperuk. Aki nonton wayang apa nunggu tukang kelit dan koprok Mas? Kolate tukang koprok. Penggemar koprok orang tukang koprok. Rama Wijaya. Eh, kaosnya rebu beli ngapak ya. Singa nyabrang sepuluh. Wah, ini kakaknya lagi Kang Jeder. Ya, ini penggemar as dari Mas Yakut. Sini. Ya. Lagi ngopi. Sini. Eh, mbaknya lagi ngopi. Wel kata sini nunggu buta. Ini MC kondang. Mas Sukadi. Sangat luar binasa tapi. Luar biasa bos. Yang yang mau ngopi, teh, susu, kumplit deh. Ketemu Dewi Sinta. Sawise maringke wujute sesupe Anoman ngamuk. Buta ngalengko cacah sewu. Ya sing nunggu son. Mati kabeh. Ngalengko tiapa. Nganti tadi. Oke, jangan lupa di subscribe ya. Thank you, matur nuwun.